Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya kalah karo kono ya. Ya, mula dibanter nih. Nek niki jelas, dateng panjenengan jelas nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa itba'ihi dhi qalbin salim. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ingkang kinurmatan kendhat tansah kawula hormati rahimakumullah para rama, para bapak sesepuh pini sepuh ingkang boten kasebat setunggal Bapak Mbah Yai Ahmad ingkang minulya, Bapak Rama Siswa, Rama Yai Amsiri, Bapak Rama Haji Amsiri, lan lintulinipun rahimakumullah sedaya ya kemawon boten ngirangi rasa hormat, rahmat, fadl lan rahmatipun Allah sedaya rahimakumullah. Ki penak basa Jawa apa basa Indonesia to? Campur ya. Jawane penak ngoko wong Gresik sana nggih. Kita lan jamaah pengaosan tahlil wonten ing menika majelis jamaah napa niki jenenge jejak para wali, jamaah jejak para wali rahimakumullah. Jejak para wali, jejak wali atau wali jejak? Sunan Kalijaga apa Sunan Jogokali? Sing leres pundi? Sunan Kalijaga napa Sunan Jogokali? Pundi ingkang leres? Saksuwene niku Sunan Kalijaga niku diarani Sunan Kalijaga, ning perspektifnya kita itu Sunan Jogokali. Nggih napa mboten? Dadi enek Sunan pekerjaane njaga kali. Padha karo Jaya napa? Jagatirta nggih. Jagatirta jaman biyen niku Raden Said. Nek janjane mboten ngaten to, kok mbok bilih wonten ingkang sampun pirsa mbok bilih nggih. Nek diudari jane mboten ngaten janjane asline. Niku wonten sejarahe. Sejarahe mboten kok panjenenganipun walaupun mereka sanes teng Gresik tapi niku mergo santrinipun nggih saking kaitanipun kalih Sunan Giri to nggih. Prabila
sanes Sunan Jogokali. Sunan Kalijaga niku kaitanipun kalih tatanan syariat yang dijaga kalian Sunan Kalijaga terhadap pribadinipun. Para rawuh rahimakumullah, sepindah monggo kita ngaturaken rasa syukur bi qouli alhamdulillah. Nggih. Rasa syukur alhamdulillah. Walaupun di ngarepe mboten wonten berkate tetep alhamdulillah. Oh enek dia. Niku wonten isine. Gak dihapusi karo Gus Gondrong. Ya. Wonten isine nggih. Pun telas. Telas. Sebab syukur niku sak mangke sing sampun mancep teng pikirane awake dhewe niku alhamdulillah mergo ambeng niku. Nggih ta? Nggih Bapak Ibu, nggih. Leres. Syukur jenengan saya gedhi sing dibleh saya gedhi. Biasane wong syukuran ki ndelok sing ngundang. Nek sing ngundang Gus Gondrong akeh sing teko ora kula mboten roh nek teng mriki. Nek sing ngundang Mbah Mat mungkin unta. Nggih. Nek sing ngundang Pak Ses boyo sing dibeleh. Pak Amsiri pitik paling. Padahal kuncinipun wong marek ngaring Allah hingga kabeh padha dadi wali menika kuncinipun syukur Bapak Ibu. Kuncinipun menika miftahul janahipun menika salah setunggal kangge ngadepi kahanan menika syukur. Rikalane wonten dawuh. Rikalanipun wonten dawuh wa ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasadid. Nek wonten Nahl 78 kula cikon niki riyen saben-saben menungso menika dilahirke mimbutuni ummahatikum, dilahirke sangka wetenge ibune, ditokne sangka wetenge ibune dhewe-dhewe. Mimbutuni ummahatikum la ta'lamu syai'a, babar pisan sama sekali tidak mengetahui ora roh apa-apa. Kemudian Allah menyertakan kelahiran menika kuping kalih mripat kalih utek, sam'a absor afidah. Ning kuping mripat kalih utek niku boten berfungsi yen boten ngecakne la'alakum tashkurun. Nek orang ngecake manggon bertempat di gone syukur, mengko kuping mung dadi gondelane napa giwang. Nek sing mripate wis minus dadi gantelane kacamata, nggih ta, ketoke ngrungokne ning babar pisan ora ngrungokne, ketoke dhewe mripat ning ora ndelok, kan gitu. Mula ayat wonten ing ngarsanipun pangeran dipun ngendikaaken sanes ingsun nyiptake kuping lan mripat ning menggunakan sam'a wal absor wal afidah. Sam'a sanes menggunakan kuping, udhunun enggak menggunakan udhun, sanes menggunakan ainun tapi menggunakan absor. Kalau sudah sam'a kali absor niki kaitane jlimeti muhasabai hisab. Jadi untuk menghisab diri terhadap apa sing dikrungu lan apa sing dideleng dadi afidah supaya enek manfaate kanggo slamete lahir batin donya akhirat, iso kaya niru prilakune para wali, kan ngaten to nggih.
Niki lak sing diperingati lak wali nggih to. Para wali luar biasa niki Gresik niki. Jadi niki kita ngomong di syukur dulu. Syukur niku nek diurekne nggih sak materi piyambak, Ibu. Materi piyambak. Wong kuncine wong pinter niku sangka syukur. Kuncine wong pinter iku syukur, sam'a karo absor. Ku kuncine wong pinter. Tapi nek kuncine cerdas afidah. Kuncine cerdas itu afidah. Apa sing dikrungu lan apa sing digundeleng kuwi dipikir, diakali, dienggo, dihubungke karo hati nurani. Itu dadi cerdas. Nek pinter kuwi informasi sing ditampa karo kuping karo mripat iku dadi pengetahuan. Nek cerdas pengetahuane dadi nyuburke imane ati, dadi cerdas. Lah awake dhewe iki pengen cerdas apa pengen mung mandek ndek pinter kan ngaten gare awake dhewe niki. Gare awake dhewe. Nek pinter niku mesti pinter ngapusi ya dadi pinter. Wong pinter gak cerdas itu gampang ngapusi. Nek wong cerdas iki, nek wong pinter iku sing diopeni klambine, Ibu, Bapak. Nek wong pinter iku sing diopeni klambine. Sing diopeni kopiahe, sing diopeni sorbane, pangapunten lho ya. Sing diopeni niki. Jadi piye ben ketok koyok kiai, iki mula aku nganggo niki ngaten. Niki. Iki mung neke dasare mung pinter. Neke wong pinter niku upamane wong pinter tani, bertani, pinter. Kuwi sing diperlokne kuwi pulpen kalian klambine sing diopeni. Jas. Mergo dadi konsultan, mergo diwawancari di syuting TV. Nah niku pinter. Tapi nek wong cerdas gak butuh niki. Nganggo kaos oblong budal di sawah macul, cerdas niku. Lah jenengan pilih wong cerdas napa wong pinter? Padha-padha iso mangane. Tapi nek kena pandemi wong cerdas mesti kolap. Nek wong pinter gak bakal kolap. Niku bedane wong pinter kalih wong cerdas. Sing dikersakne cerdas Quran niku ulul albab. Niku cerdas. Ulul albab niku wong cerdas. Angka kalih nang tetep kita manggon pinter syukur nggih para mila kuncinipun syukur. Ingkang angka kalih selawat salam katur junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah dikei sayyidina karo gak padha wae aman iki Pak Amsiri. Ki biasane enek sing nganggo sayyidina gak gelem nyauri. Mergo nek nganggo sayyidina itu ngaten iki kaca-kaca nahdiyin nek gak nganggo sayyidina berarti Muhammadiyah. Biasane kan ngaten nggih. Perkara sayyidina karo gak enek wis nandakne kelompok tertentu. Jadi nek kalau kita mempermasalahkan itu sebenarnya kita nggak memahami utuh makna sholawat gitu ya. Tapi kalau kita nguraikan nanti juga ketahuan. Bapak Ibu rahimakumullah. Saya diaturi sowan panjenengan wonten menika majelis rada digujeg kalih Mbah Yai Mat kareh Gus Gondrong sing naleni hingga sejatosipun niki lawau nggih nyuwun Gus Gondrong nggih wonten biasanipun kula ditutne kalih tim Marawis. Ning niki lawau tim Marawis wiwit malam Minggu ingkang malam Minggu wingi dalem nggih wonten kegiatan wonten nganjuk. Niku nggih mboten saged tampil.
separonipun anggotane gering. Gering niku lara ya. Kenging ganjaran sakit hingga nyuwun gunge pangapunten boten saged nderek sowan wonten ngarsa panjenengan. Kalau kita melihat cerita dari apa yang sekarang sedang diperingati, haul nggih, Gus nggih. Haulipun sinten niki? Nyai Ageng nggih, Pamengkang Sari. Pamengkang Sari nggih. Dalam Tumengkang Sari. Tumengkang Sari itu pendapatnya Wonorono niki. Kalau saya itu melihat, memperhatikan sejarah para wali dan kita mencoba menjelajah jejak para wali hingga kita melestarikan budayanya melalui sarian-sarianipun atau makom atau kuburan utawi makom. Kuburan itu wong umum, mergo para wali hingga disebut makam. Ning artine lak padha wae kuburan karo makom ngaten nggih. Rekalanipun kita matur perihal kuburan sarian, basa alusipun makom, basa Indonesiane makam. Nek basane normale wong awam itu adalah kuburan. Kita memahami itu adalah sarian-sarianipun para aulia. Pada saat kita mencoba melestarikan, kita ingin meniru supaya ingatan kepada kita dan anak cucu kita terkait dengan keberadaannya para wali. Wali menika aulia, aulia Allah, orang-orang yang dekat didekatkan oleh Allah itu sehingga disebut sebagai wali. Pada saat kita berbicara tentang berkaitan dengan masalah wali, tengriki kata sangat kalau melihat bermula cuman begini, sejarah itu pembiasan hebat, penyelewengan hebat, stigma yang luar biasa itu pada saat terjadi peristiwa perang Jawa, perang Diponegoro tahun 1825 sampai 1830. Itu yang kemudian orang-orang orientalis membuat rekayasa sejarah sedemikian rupa supaya jejak para wali itu tidak lagi kedeteksi oleh generasi-generasi selanjutnya dan supaya tidak ditiru oleh generasi-generasi selanjutnya, sehingga banyak yang dirubah, yang ditutup, yang dibuang, itu banyak banget. Sebagai contoh, walaupun ini nggak di sini, tapi ini karena contoh, seperti di Diponegoro. Diponegoro itu sampai membuat kamplofase, ada Diponegoro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kemudian kita menjadi bingung. Mana yang Diponegoro yang asli? Apakah yang di Makassar? Apakah yang di Tegalrejo? Apakah yang di Madura? Apakah yang di Ponorogo? Ataukah ada yang di Jogja sebagai contoh? Itu kamplofase itu luar biasa. Ditutup sedemikian rupa. Sejatinya yang menyebabkan beliau-beliau ini disebut sebagai wali, kita meyakini sebagai orang aulia, itu ada apa di balik ini? Apakah panjenengan mengikuti, melestarikan dan mendatangi sampai mentahlili beliau-beliau ini? Apakah hanya sebatas karena para wali dulu karena pakaiannya, karena perbuatanipun, atau karena apa? Ini menentukan jenengan mengikuti jejak wali atau tidak. Kalau jenengan mengikuti jejak para wali karena pakaian, jenengan bisa salah. Karena para wali 9 itu nganggo klambi wali sing putih blek kados
wong Arab nika niku mung nek Jumatan karo nek pertemuan yang berkaitan dengan adab sidang para wali yang sesungguhnya itu ada istilah tak sebut mawon nggih iki mergo enggak tertulis di sejarah, yaitu mujahadah akbar puji wali kutub. Ini yang tidak pernah terungkap oleh sejarah dan ini ditutup hebat oleh orang-orang Talis. Saya menyebut karena saya membaca di Leiden, di Belanda, di sana tertulis. Wadiwi kejebak dengan kalimat makrifat itu, wah memang benar semua wali Allah itu pasti makrifat, akan tetapi yang awal yang akhir, sejak awal sampai akhir makrifat itu menjadi hal sing pokok mendasar tentang keimanan, itu kemakrifatan, itu mutlak.